dadi dawing Gusti sinabda ing wahyu suci. Sabdane kaya mangkene sak temene demi wektu satuhune para manungsa yen ing dalem kahanan rugi utawa kapitunan kajaba wong-wong kang padha takwa lan percaya marang Gustine lan nglakoni ing perangan itu mindak sae utawi amal kesaenan utawa sing diarani amal soleh. Elingolan padha ngilingake tumindak kanthi bener utawa lakonana perkara kang hak utawa satemene. Uga elingolan padha ngilingake anggonira netepi kasabaran. Kocap kacarita ing mangke. Kenging daya pangaribawa sakala lemes dawah nglentruk sang Bathara Kala. Wala